Yen angel. Iki kok ana regete to, Mas? Mas apa-apa kok mah dikumbah cempluk wae. Ora lho, iki ki arep tak resiki ana regete. Ben men nek mengko ndak ana apa to? Orang kuwi ya keringetan tak ulapane ya, Mas. Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho. Mah iki mesti kerak. Den Mas. Aku wis jupuk tisu tak lapi. Aja ditisu kok tememplek nang rai. Gelem ya? Tememplek nang rai. Nek nganggo tisu ki ngelim. Apa? Ngelim. Ngelem ki piye? Angel ditetel. Ya, engko ditetel sing nentel kowe ya. Nek tememplek nang aku sing nentel kowe, nek tememplek nang iku sing nentel aku. Kenapa, Den Mas? Asli Bahaya lho to, toh. jlimet lho kuwi. Apa nih sing jelimet? Umpama tenanan kan jlimet to ya oke.